Mulane kula sampean diwajibno bahagia. Maknane napa? Isoe bahagia sing dilakoni kudu apik. Tugas utama menungso nduk donya iki nglakoni barang apik. Mulane bahagia ku wajib. Saking pentingnya bahagia, setiap azan berkumandang pasti ada ajakan dan seruan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Diulang sampai 2 kali setiap azan. Ayo bahagia. Bapak Ibu, ten nggen kula Bojonegoro mriku sampai saiki azan sik gawe hayya 'alal falah. Nduk kene ya apa? Yo tasik. Oh, tiru. Saking pentingnya bahagia. Mulane aku lagune anak-anak iku aku sing paling seneng lagu iku lho. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu. Berarti wong lah gak oleh susah sih. Dikongkon bahagia. Buat apa susah itu. Di sini, di sana, di mana-mana. Di sini senangnya berarti fit dunia hasanah. Di sini itu di dunia senang, bahagia. Di sana senang berarti di akhirat. Wa fil akhirati hasanah, bahagia. Di mana-mana hatiku senang. Dunia, alam barzah, alam kubur, di akhirat semuanya bahagia. Para orang-orang OON yang saya hormati. Wis gerang kaya arek cilik. Iku lek arek cilik ngono iku. Nek sampean wis gedhe kok dirubah rek aja tralalalala. Apa ngono iku? Ya sing rondok religius lah diganti. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apik kan dadi zikir timbangane tralalalala la. Apa no? Baleni. Awas kapan tralalalala. Berarti matimu mengucapkan kalimat tauhid, nggawa iman, husnul khotimah. Lah nek sing mau tralalalala oh. Makanya ayo ngomong sak ngomong sing apik. Sapa ngerti ku dadi omongan terakhir. Woi. Makanya sampean ku lek ngulangi nyanyi anak, kuwi nek sing ya usahane sing ana pendidikane lho Bu, ada nilai edukasinya, ono ilmune, aja syukur jeplak. Arek cilik diulangi nyanyi, serong ke kiri. Terus lho tralalalan neh. Lho pendidikan dasar iku ihdinas siratal, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Lagi saya cilik ae wis diulangi. Serong ke kiri, serong ke kanan. Oh cilik diulangi serong. Mari serong terus suweneng. La. Oh gerange anakmu dadi tukang serong. Lagu apa ngono? Kadang arek sik cilik diulangi mbojok. Iki umum iki sak Indonesia. Sik cilik sekan dipangku kae ambek ditepuk-tepukno kae. Mbok ami-ami belalang siang kalau malam bojok. Kuwi bayi sak donya ku siang malam padha mimik susu. Siang ya mimik susu, malam ya mimik. Lah nek siang makan nasi, malam nritik goleki susu sapa? Bayi tuwek iku. Enggak tepak.
Sampeyan lek seneng nadane ya kalimatnya diganti lah. Pok ami-ami belalang kupu-kupu besok jadi kiai sekarang mondok dulu. Apik to. Keplok apa wong sampean biasane Pok ami-ami belalang tupu-tupu. Yang makan nanti kalau malam memek cucu. Ngono kuwi anake ambek didemekno. Cucu. Kabeh ya wis sero nek tutuki notene. Apa ngono? Kok ame-ame belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Ngono kan apik to? Lah wis saiki ngene. Zaman nek lu masa gak melu urun aja cerewet. Taring ngrungokno rewel. Kenapa orang harus bahagia? Ngene, Bu. Uangnya mau tak omongno. Tadi sudah saya sampaikan, tugas utama hidup di dunia ini jadi orang baik. Lah orang baik itu siapa? Menurut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang hidupnya bermanfaat untuk sesama. Orang baik itu orang yang hidupnya menebar manfaat kepada banyak orang, berarti menyenangkan banyak orang, berarti membahagiakan banyak orang. Orang baik itu orang yang bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain. Lah supaya bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain, hidupnya sendiri harus bahagia. Dia harus memiliki kebahagiaan. Lah kalau dia nggak punya kebahagiaan, kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, bisa nggak membagi kebahagiaan kepada orang lain? Astagfirullah, gak digatekno aku. Orang baik itu yang bisa berbagi manfaat kepada banyak orang, berarti menyenangkan banyak orang, membahagiakan banyak orang, berbagi kebahagiaan kepada banyak orang. Lah yang bisa berbagi kebahagiaan ya orang-orang yang mempunyai kebahagiaan, orang-orang yang hidupnya bahagia. Lah kalau hidupnya sendiri nggak bahagia berarti dia nggak punya kebahagiaan. Ya nggak mungkin dia bisa berbagi kebahagiaan. Apanya yang mau dibagi orang dia nggak punya kebahagiaan? Padha karo ngene lho. Yang bisa berbagi duit, ya hanya orang-orang yang punya duit, betul? Lah kalau orang-orang yang tidak gablek duit, seperti yang doprok-doprok di bawah itu, sepurane ojo rumangsa dinyak lek duitmu akeh, sampean gak kira gelem lungguh doprok-doprok ngono gak kira gelem. Lek wong sugih iki teko ndok acara ngene iki yo njaluk tempat sing VIP. Anane gelem ndoprok-ndoprok sesek-sesekan mergo mlak. Halo. Lah wong nek ra ndek dhuwit kok dikongkon nandum dhuwit ya apane sing kate dindum? Dia nggak punya kebahagiaan kok mau berbagi kebahagiaan. Halo? Bu. Ya Allah gak direken aku. Wong susah gak mungkin iso berbagi kebahagiaan. Wong dia nggak punya kebahagiaan. Wong susah ki iso ya bagi-bagi kesusahan. Wong susah wi iso ya andum kesusahan. Sampeyan nek gak percaya, sampeyan lungguh jejer wong susah, mesti katut susah sampean. Disambati, dicurhati, kuwatir diutangi. Mulane aku mau lungguh ndok kono. Kuwatir ketularan. Weh. Padahal ngene kok idae. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, hidupnya akan dibikin susah sama Allah. Siapa yang suka mencelakakan orang lain, dia akan dibikin celaka sama Allah. Sebaliknya,
Siapa yang suka menyenangkan orang lain, hidupnya akan dibikin senang sama Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, hidupnya akan dibikin bahagia sama Allah. Mulane kula ket biyen sampai saiki, lek ngaji, jamaah takjak bahagia, jamaah takjak guyu. Kenapa? Kalau aku membahagiakan banyak orang, maka aku akan dibahagiakan oleh Allah. Ono sing gak seneng ya wis. Ket biyen wis dilokno wong. Iku ngaji ta, dagelan. Ngaji kok guyon tok, ngilok-ngilokno wong macem-macem. Padahal aku ngilokno itu kan bahasa akrab. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Kait biyen aku dilokno wong. Iku kiai ta dagelan, ngaji cuma guyon tok ngene. Ate ngilok-ngilokno wong. Saya nggak kudu klarifikasi, apa maneh bantah, apa maneh berusaha untuk membersihkan diri, membela, enggak. Saya diem, tapi saya akan menjawab dengan prestasi. Suatu saat akan terbukti bahwa metode pengajian umum yang paling mudah diterima semua lapisan masyarakat adalah yang seperti ini. Dan itu terbukti. Nah ya toh. Makanya ya awet. Saya ini kan orang lawas. Kula sapa mriki niku ket mulai tahun piro? 2006, 2007. Sapa ngomong biyen sik welek kok? Sapa ngomong? Ayo balenono. Lambe syukur mbletat ae. Enggak enak dirungokno. Ket mulai biyen. Wes ngapunten. Nah, sekarang banyak bermunculan penceramah-penceramah baru. Tapi Abah Anza tetap di hatimu kan? Loh, jujur sih tadi aku sempat pesimis. Artinya, alah aku goblok aku nduk nggone Pelandaan, nduk nggone apa ki jenenge? Pokajang, Perak. Wis balak-balik aku nduk daerah kon. Paling wong-wong wis mblenger, wis bosen. Alah paling jamaah titik. Jujur sih aku sempat khawatir kamu berpaling ke lain hati. Tapi begitu ngelihat jenengan antusiasnya kayak gini, aku tambah sayang aku sama kamu. I love you semuanya. I love you. Sing tuwek gak usah. Nah, aku ngajak sing nom malah sing tuwek ndisiki. Ono sing ditambahin. Gilanya. Lah wes saiki ngene Bu. Saman ki cek bahagia, cek iso bahagia kudu usaha. Lah lapo kudu usaha? Gusti Allah gak iso tak gawe wong bahagia tanpa usaha. Ya iso wong Gusti Allah ki Maha Kuwasa. Gusti Allah iso ae gawe wong bahagia, wonge gak ada usaha mbek Gusti Allah dige bahagia. Ya iso Allah Maha Kuwasa. Tapi sampean tetap dikongkon usaha. Tujuane supaya kebahagiaan sampean niku sempurna. Sampean niku lek mari usaha, patentengan, kawesel, leso, terus nampa hasil kok lega ngono rasane. Timbangane gak lapo-lapo, gak usaha, gak petentengan, terus moro-moro oleh. Ngono ku gak patek lega. Kok kaya gak paham ya diomongi ngene iki. Manusia itu punya karakter cenderung suka menikmati hasil karyanya sendiri. Kalau itu hasil karyanya sendiri, usahanya sendiri, kerja kerasnya sendiri, wah itu akan terasa lega dan betul-betul membahagiakan daripada karya orang lain. Wes ngene jawaban. Ibu-ibu sampean seneng ndi? Ngeramut anak hasile sampean dhewe karo ngeramut anak hasile wong liya. Ya seneng hasile dhewe masih rada penceng-penceng titik. Hasile dhewe. Oi. Sampean iki ya misale yo. Wis gathek lapo-lapo. Moro-moro oleh hasil sak pirang-pirang. Malah bingung sampean. Lah karepe sampean iki lak ngono. Anjene wong lek gak patek cerdas sing ngono iku. Wong lek cerdas itu seneng menikmati proses. Lah nek wong on
Iku senengane nampa dadi, terima beres, meruhi dadi, gak gelem sara, iku wong Lek wong cerdas itu seneng menikmati proses. Jadi proses itu betul-betul dinikmati. Mulane ngene. Sekolah dhisik, ngaji dhisik, yo mutolaah yo belajar ndres ngapalno terus nampa ilmu, lega, nikmat ngono. Oleh ijazah, seneng ngono. Mulane wong pinter, wong cerdas iku umpama ditawani ngene. Mbak, sampean gelem ta? Wis gak ada kuliah, gak ada sekolah, tapi kok sampean oleh ijazah, sampean dadi sarjana. Mah, cara apa ngono kok? Wong gak tau kuliah kok duwe ijazah, gak tau kuliah kok dadi sarjana. Lucu. Mah, gak seneng. Iki nek wong pinter. Wong padha karo wong ireng diarani kuning nang guyah-guyu. Wong duduk sarjana diceluk sarjana guyang-guyu. Gak tau kuliah. Paham? Gak tau mondok, gak iso ngaji, diceluk Al Mukarram kiai, iso plengah-plengah guyang-guyu. Bingung no wong. Ketara wong oon. Paham? Lek wong oon ancene ngono ku senenge meruhi dadi. Mas, sampean gelem ta Mas? Wis gak ada kuliah, gak ada sekolah, kok sampean oleh ijazah dadi sarjana. Ngono ku guyu. Entek piro? Entek piro? Bayare piro? Ngono. Ketara wong Bapak Ibu, sampean niku lek kerja, polehe gak karuan, peras keringat, banting tulang, petentengan, lesoh, kesel, lempok, terus nampa duit, nampa hasil. Lega. Daripada wis gak lapo-lapo meneng moro-moro dikei duit. Ora lega. Aku lho gak lapo-lapo mrene moro-moro dibiyuki dhuwit 3 koper. Gak lega ngono iku. Mangkane ya kudu petentengan ceramah. Wes saiki ngene wis, jawaban. Bapak Ibu, sampean pilih ndi? Wis gak ada lapo-lapo, moro-moro sampean langsung duwe anak. Karo sampean lapo-lapo dhisik lagek duwe anak, pilih ndi? Ya pilih lapo-lapo dhisik wong sing enak iku lapo-lapoe. Lho sampean lho gak lapo-lapo, moro-moro langsung duwe anak. Bingung sampean. Ya enak lapo-lapo dhisik, perengkosan ra karuan, petentengan, terus dibalan-baleni nek lapo-lapo. Lagek duwe anak. Mulane sampean saiki nduk donya iki dikongkon lapo-lapo, dikongkon petentengan, menenang akhirat, sampean nampa hasil iku lega, sempurna, nikmat, bahagia, mergo hasil kerja kerase sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong kajangan, wong po kajang sampean rungokno. Sampean niku menenang swarga, beke sida. Beke sida diamini. Sida ta gak? Sampean niku menenang swarga, beke sida. Sampean nduk kono kok dikei kenikmatan, hasile sampean petentengan nang donya, hasile sampean lapo-lapo nang donya, lega, nikmat ngono, bima kuntum ta'malun. Ngono Bu. Lah saiki sampean nduk donya gak soro, gak petentengan, gak lapo-lapo. Menenang akhirat moro dikai hasil, bingung sampean. Paham tak gak yang ini? Mulane ya saiki sing liyane wis seneng-seneng ndok omah dolenan HP, sama ndok kene petentengan. Ayo coba sumu uyel-uyelan. Ana sing karo mangku anak, ya mangku tok ambek ngemiki barang. Kok mburi kok. Coba ngomong matane. Aku yang gak nyawang tapi ketok. Wong aku nang ndukur, salahe mengeluarkan anggota badan.
Iki dalam rangka sampeyan lapo-lapo petentengan meneh sampeyan nampa hasil iku lega. Understand? Paham toh? Bengi-bengi wayahe wong do turu. Gak lapo-lapo. Wong kiyer-kiyer, gayer-gayer, melungker, mabrek iler. Jeketang kaya pindang dadi batang. Saman terus tangi, terus lapo-lapo. Maksudnya lapo-lapo iku ya apa? Salat. Polahmu gak karuan nih kok. Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, endut-endut, gobek-gobek. Cerai kalane Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, endut-endut, gobek-gobek. Polahe cerai kal tangi maneh Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, endut-endut, gobek-gobek. Cerai kal maneh Allahu Akbar. Entul-entul, jendit-jendit, gulik-gulik, endut-endut, gobek-gobek. Lah sing liyane ka sampeyan Allahu Akbar. Entul-entul, jerit-jerit, gulik-gulik, endut-endut, gobek-gobek. Iku dikongkon lapo-lapo. Meneh sampeyan ngrasakno nikmat sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki saiki iki ana sing mbuh karaokenan nduk kono. Ajep, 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 ajep. Suka karo-karuan. Sampeyan nduk kene mau dijak sholawatan nggih. Ahmad ya nurul huda bi syauqun fa qal mada aini tarju an tarak ruhi ya habibi fidak. Ahmad ya nurul huda bi syauqun. Ya Allah lemu petentengan mau. Alamate anak saleh iku papat iwak bandeng ana iwak sepat. Aku tahu ditakoni wong, "Bah niku selawat napa, Bah?" Tak jawab nama-nama ikan. Apa maneh kae repe sing nada tinggi kae. Lontong tahu lontong sate. Ya itulah departemen perbadokan. Deh, sing liyane kae mbok karaokenan to lapo iku ajep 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 sampean nduk kene selawatan, zikir, ndonga. Ngono lho, Bu. Kok lek tepak dina Senin karo dina Kamis liyane mangan sak wareke, ngombe sak tuwuke, sampeyan ngempet masih kepingin arane poso. Iku dalam rangka pertentangan lapo-lapo. Tiap dina Senin sampeyan nyenen, tiap dina Kamis sampeyan ngemis. Dalam rangka lapo-lapo. Liyane wis mbuh gak karo-karuan, scroll TikTok ambek guyang-guyu ke wong gendeng ngono ae. Sampeyan gathik scroll TikTok nyekeli tasbih, nanti puter zikir. Wer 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 wer. Wiridan sulastri wer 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 Sumiati wer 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 Sunarti wer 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 nartine nang kono wer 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 Sugiyarti wer sunarse nombur iki ana sunarse wer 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 sulika wer supaya gak pas ya apa wis dipasno kok gak pas. Samane niku aku kate pindah. Ya kurang yang meneh kok ngundang meneh. Dalam rangka sampean dikongkon lapo. Ngono, Bu. Iku maksudnya ngono sampean dikongkon lapo. Syukur iku maknane tasarrufun ni'mah fi mardhatillah. Mendaya gunakan nikmat pemberian Allah untuk hal-hal yang mendatangkan ridhone Gusti. Dadi nikmat peparinge Gusti Allah iku digunakno gawe nglakoni apa wae sing iso nekakno ridane Gusti.
Iku arane syukur, dikai nikmat meripat. Apa sing iso nekano ridane Gusti Allah dengan mata? Gawe maca Quran, gawe maca buku, lek nonton-nonton apa ae langsung tek. Ambil ilmunya, ambil hikmahnya, ngono mripat. Ojo gawe mentelengi HP ae apa-apa. Aku gak tau maca Quran sing diwaca kitabe Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Nihayatul TikTok. Enten apa mboten? Ana aku ngerti, pokoke wonge saiki lungguhe sembojong. Lah iku sikile langsung ditekuk iku ya iku wonge. Kuping iki nikmat pemberiane Allah gawe apa? Ya ngrungokno kalam-kalam hikmah, ngrungokno hal-hal sing manfaat, kabeh lesan. Nikmat pemberiane Allah gawe apa? Maca Quran, zikir, wiridan, nuturi wong. Yang keluar dari lesan, bibir lesan basahi terus dengan zikir, dengan harapan kelak ketika menghadap Allah. Bibir ini juga akan mengucapkan zikir. Bibir yang menjadi penuntun kebenaran bagi umat manusia yang lain. Iki jenenge syukur. Menggunakan nikmat berupa bibir lisan ini untuk hal-hal yang mendatangkan ridhane Gusti Allah. Jogae nyelatu bojomu. Ono lho, pengajian yo sregep, yo melu tahlilan, yasinan, muslimatan, yo sregep selawatan, tapi nang bojone nyelatunan. Wonten apa mboten? Aku weruh saiki wonge nggih godhong coklat. Didemeki kudunge. Senengane ngelokno wong, ana tanggae sugih berkatan, apa slametan nggih berkat gepeng ya dilokno. Nang pengajian iki mentolo ngrasani kiyaine. Ana. Pokoke omahe kajangan RT 4. Madhep ngalor omahe. Leres. Dan seterusnya. Astagfirullahaladzim. Lah wes saiki ngene, iya bahagia itu nikmat. Napa, Bu? Nah, nikmat itu sesuatu yang terus kita minta kepada Allah. Tiap hari dan sering itu, setiap baca Fatihah kita selalu mohon kenikmatan kepada Allah. Kapan itu? Ya waktu berdoa. Fatihah itu isinya 2 kelompok. Kelompok pertama memuji Allah, kelompok kedua berdoa kepada Allah. Oke, mulai pertama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Niku muji nang Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niku muji-muji datang Gusti Allah. Ar-Rahmanir-Rahim. Muji-muji nang Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muji-muji nang Allah. Lah mulai iki terus ndonga. Ihdinas shiratal mustaqim. Ya Allah, mugi kula niki panjenengan paringi pituduh Shiratal mustaqim, jalan yang lurus. Apa iku Shiratal mustaqim iku? Shiratal ladzina an'amta 'alaihim niku jalannya orang-orang yang kau beri nikmat kepada mereka. Berarti nyuwun diparingi lho ora nyaut, nyuwun diparingi Nah, nikmat iku bahagia, barokah. Ngene Bapak Ibu. Nikmat iku gak kudu enak. Nikmat karo enak itu beda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Understand? Lah ngono wis gak ngerti pokoknya yes ngono aku wis lega wisan. Lho beda nikmat dengan enak itu. Nikmat itu kadang-kadang capek, payah, sakit, tapi terasa nikmat. Ngono lho, sampeyan cek iso bedakno ya. Antara nikmat dengan enak. Coba konsentrasi dong sayang. Aku kesini tuh demi kamu. Kok kamunya nyuekin aku sih? Siapa ngomong CNDL? Tolong ya, supaya sampean tahu bedanya nikmat dengan enak. Tolong dijawab sung buanter. Nek gak buanter langsung tak dongani pindah aku. Bapak Ibu tolong dijawab ya.
makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah, enak ndi? Nah, sawah ancane potonganmu gak tau nang restoran. Kok iso kok ngenyek jarene? Ya ngono ku jawabane wong sing gak tau nang restoran mewah. Jawab iso sawah. Gak perkara jujure, ancene jawabanmu salah. Aku takon enak endi? Jelas enak sing nang restoran. Lho wong regane ae luwih larang. Menunya lebih spesial, bumbunya lebih lengkap macam-macam. Itu kalau bicara enak loh ya. Tapi soal nikmat bisa jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Itu baru bener jawabannya. Lah nek perkara enak kok enak di sawah. Ancene gak tau roh rasane mangan nduk restoran mewah. Sing rumoso dinyak minggato. Lek sampean kok jawab enak nduk tengah sawah ya keliru. Lek perkara enak ya enakan nang restoran. Tapi nek soal nikmat bisa jadi lebih nikmat yang di tengah sawah. Ini loh Bapak Ibu. Wis to rek bakule aja selintas selindikit mau. Iki wis wayahe ngaji kok. Ngapunten. Mangan nduk tengah sawah. Lek atine gak beban, pikirane tenang, nikmat, awake lho kawesel mali kerja, lesoh, gambul lemah gak karo-karuan iki kok. Hoi. Gak ono lawuhe. Cuma sego karo sambel kecap tok lho plus sate. Ya wis. Cuma sego karo sambel tok lho. Lah wong atine gak beban, pikirane tenang, nikmat. Apa maneh ditunggoki bojone. Ya Allah. Kampleng wong lho gak krasa. Luwih sambele tambah segone, luwih segone tambah sambele, luwih sambele tambah segone. Segone isik sambele entek, cidokno linet kok ngisor campur uget-uget. Nikmat. Itu soal nikmat. Woi. Lho sing mangan nduk kene restoran mewah, menu lengkap semua tersaji, tapi atine beban, pikirane gak tenang, mikir utang. Ayo. Yo gak nikmat. Oleh 2 sendok, keselek gara-gara krungu wong watuk teko mburi. Nang suarane ku persis wong sing diutangi. Keselek. Terusno tak gak iki. Sampean tidur di spring bed karo tidur di pring kriet. Iki kalau soal enak jelas enak yang di spring bed. Enak iso mentul-mentul mendut-mendut. Sing no pring kriet kok kriet. Geger kecepet galar. Gak ketepaan kecantol paku. Tapi kalau bicara nikmat, boleh jadi lebih nikmat yang di pring kriet. Oke, memang mau tidur iku kriet, geger kecepet, kecantol paku. Begitu tidur nyenyak, bleksek, nikmat. Soalnya ngimpi budal umroh. Ayo, numpak pesawat, dilayani pramugari. Seneng, nikmat, sampai tekan Madinah. Isok sholat berjamaah nang Masjid Nabawi. Ziarah nang pesariane Kanjeng Nabi, ngucapno salam nang Kanjeng Nabi, isok mlebu raudhah, salat nduk kono, i'tikaf, zikir, ndonga, Masya Allah nikmat. Sampai jalan-jalan nang kebun kurma, lho, nduk kono mangan bakso, ngombene es teh seruput-seruput bareng ngelilir, iler. Tapi turune nikmat. Lho sing nang spring bed mentul-mentul mendut-mendut ngipi dibergi gendruwo. Ayo ngipi digodaki mak lampir. Ayo ngipi kecelakaan, ngipi kelelep. Tangi turu iso perengkosan leh menggos. Loro. Paham? Loh, saya ingin sampaikan sampean harus bisa membedakan antara nikmat dengan enak. Beda, nikmat gak harus enak sayang. Kadang-kadang nikmat itu sakit. Dijawab nih gak dijawab temen aku ngalih.
Dijewit, dicubit itu loh, sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit itu orang yang dicintai? Loh, ya sakit kalau bilang nggak terasa bohong. Ya sakit tapi rasanya karena yang nyubit orang yang dicintai. Sakit ya, sakit. Tapi kroso nikmat. Kenapa? Karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh ya, kamu dicubit sama aku. Ya sakit, tapi kamu seneng, kamu bahagia, kamu nikmat. Karena yang nyubit orang yang kamu cinta. Mas Yosiwel gak ditambani, malah difoto ke status. Dikai caption ngene, dicubit Abah Anza. Apa praktek? Mah gilani. Praktek jare. Mah. Bu. Terus no tak gak? Ya nek terus sama nyawang aku aja nek nyamong sing selintah-selinting ngene iki. Bohong. Aku tuh orangnya paling nggak suka kalau dicuekin. Ibu ngapunten. Orang hamil, wong bobot lho bahasa Inggrisnya the meteng. Niku kesel napa mboten? Sing banter capek apa enggak? Oh ya kesel, capek, sakit. Tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa. Gitu loh. Kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Memang sakit, iya. Hamil muda itu udah ngerasa sakit, muntah kering. Lho muntah iku lara, tapi nek iso metu biar lega. Lah wong wedok meteng enom iku muntah gak metu apa-apa niku. Sakit memang. Tapi kalau yang dikandung itu adalah anak dari suami yang dicintai, nikmat. Sampai lek mutah iku suarane dibanter-banterno cek krungu tanggane. Lah apa Dek kok muntah-muntah? Aku meteng. Bangga bahagia. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan. Dipeletet-peletet. Sakitnya sakit. Tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat. Apalagi kandungannya udah makin besar. Abot iku. Adek gak kena diselehno. Iya kena diselehno tuh Pak repot masake selehno sik golek mari centelno meneh. Iki umbah-umbah nyapu selehno sik golek mari centelno meneh gak kena ngono iku. Nek wis gedhe ngono, ge mlumah ampek, ge miring sesek, ge mengkurep remek. Tapi kalau itu anak dari suami yang dicintai nikmat. Waya turu bengi-bengi loh. Bayinya nendang-nendang perut, nyunjek iko, deyel sakit. Tapi ibu seneng nikmat. Bojone turu digugah. Ya tangyo ya. Iki lho ya proyek garapane sampean polahe ya. Proyek. Bu. Mbah gak direken kok. Ngapunten aku takon ngapunten nggih. Jenengan ndugi mriki wau jam pinten jenengan? Maghrib. Sampeyan ki waras ta gak sampeyan iki? Wong acarane marisak kok maghrib wis tutuk kene lho. Oh, cek oleh nggon kok ngarep. Masya Allah. Lah nek mari maghrib lho, saiki wis 9:30 berarti 3 jam lebih. Kesel napa mboten? Bojo. Lah wong gak kesel kok longgomu sampeyan ping 14. Sing sila, sembojong, mereng liwa, mereng nengen, metungkruk. Oh, gak kesel apane? Ya kesel, yakin kesel. Gak percaya aku gak kesel. Mesti kesel, capek, payah. Tapi aku yakin sampean merasa nikmat, sampean seneng bahagia karena bisa berjumpa dengan idola. Itu nikmat. Duh, kula piyambak lek ditangleti ya. Apa yang jadwalnya ngaji? Ket bayan sampai saiki lho, gak mari-mari.
Nek sedina 3 4 gak kesel ta, Bah? Ya kesel, lek aku ngomong gak kesel berarti aku goroh. Bocok berarti aku. Lha iki mau sampean ngerti aku teko Surabaya terus mrene. Padahal meneh aku nang Surabaya maneh. Loh kalau ditanya capek apa enggak jadwal itu? Hampir tiap hari. Ya capek lah, enggak capek bohong aku. Belum lagi kalau lagi estafet. Kadang aku 3 dino gak mulih, 4 dino gak mulih, seminggu gak mulih. Wingi malah 13 dino, kaya wong umroh. Lho nggih, 13 dino kula. Mulai tanggal 17 Desember nang Taiwan. 17, 18, 29. Terus 30, 31, 1, 2 nang Hong Kong. Terus. Sapa ngomong lapor nang Taiwan nang Hong Kong? Astaghfirullahaladzim. Kok iso lapo jere? Aku ndok kono ku mancing. Lambe syukur jeplak. Jere, lapo nang Taiwan jere. Lha kupingku krungu kok. Lapo nang Taiwan nang Hongkong barang jere. Mancing. Ngelek wader. Gregetno ta. Terus mari ngono tanggal 3 sambung Jakarta. Mari ngono 5 6 7 sambung Bali. 13 dino. Mari ngono mulai tutup mah langsung jerantalan ngaji. Capek enggak? Ya capek. Kesel enggak? Kesel. Sakit. Bahkan saya kalau perjalanan terus ngoten niku jujur Bu, saya kalau nginep itu sering di hotel Bandung. Maksudnya Ban Glondong. Heeh. Loh kalau saya bilang enggak payah, enggak capek, bohong saya. Ya capek. Tapi meskipun capek saya seneng. Aku bahagia. Soalnya aku oleh Astaghfirullahaladzim. Kayak pikiranmu ki aja duwe. Aku oleh tambahan dulur wek. Aku oleh kanca. Lah aku lek gak teko nduk kene apa ya aku iso dadi bolone ngene-ngene iki kenal karo sampean-sampean. Saiki lak kancaku tambah akeh. Ngono lho kok duwe pikiranmu. Leh menurut aku kanca karo duwe jelas luwih penting. Ya Allah, iki wong apa ya? Coba saiki sampean tak jelasno. Aja bantah, tolong aja bantah. Apaan bantah? Awas. Tolong aja bantah. Sampean misale ya, duwike akeh misale, tapi sampean uripe ijen dhewean. Ayo gak ono kancae, gak ono sapa-sapa. Kate lapo sampean duwe akeh percuma. Nah sebalike, sampean masuk ganti duit blas tapi kancane akeh. Enak sampean, akeh sing nolong, repot akeh sing bantu, susah. Akeh sing bantu wong kancane akeh. Nggih napa mboten? Lah iya mulane kanca karo dhuwit iku luwih penting. Mau kok wis nggih. Sing aku tak usaha pisan maneh. Ya Allah, panjenengan paringi hidayah ya Allah. Coba tak jelasno sik. Aja mbantah, pokoke awas atik cemluwit awas. Berpikir logis, berpikir sehat. Aja atik mbantah lambemu, aja atik mbantah. Tolong aja atik mbantah. Meneng. Dipikir mawon aja dibantah. Saiki iki umpamane iki dhuwit sampean iki akeh wis dhuwit sampean. Tapi sampean uripe ijen dhewean wong gak ono kancae. Ayo kate lapo ge guru ki awakmu. Percuma dhuwit akeh. Sebalike sampean masuk ganti dhuwit blas. Kancane akeh kok. Enak sampean. Sampean susah ono sing nolong, sampean repot ono kanca sing bantu. Mergo kancane akeh enak. Nggih napa mboten? Lah iya berarti kanca karo dhuwit iku jelas luwih penting. Astagfirullahaladzim ya Allah. Wong gendeng kok sakmene akeh ya. Ya Allah. Wis mbuh. Wah aku ngerti ngene gak berangkat iki mau aku. Ya Allah. Lah wis saiki sing terakhir. Pengen suwe omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ya apa sampai tengah wengi ya apa? Oh iso ngono. Modele. Aku tahu kamu itu udah kangen sama aku. Nggih napa mboten? Ya Allah makasih. Masya Allah. Ya saiki bahagia nikmat aja nduk donya tok. Ya rugi lek nduk donya tok. Ya kudu donya akhirat. Soale donya ki mek dilu. Apa maneh kenikmatan donya niku bahasane Quran ae mataul ghurur.
kesenangan yang menipu, bojo. Loh, nikmat donya kok bojo iku ya apa? Nikmate gak temenan. Lek nikmat temenan, iku nikmat terus-terusan, gak ono enteke, gak ono putuse. Nikmat terus, tambah suwe tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Ono ta ngono iku. Ya nikmat akhirat, nikmat swarga. Iku nikmat temenan, nikmat hakiki, nikmat sejati. Gak ono enteke nikmate iku. Lah nek nikmat nang donya iki bojo. Soale entek wong nikmate cuma dilu kaitane tok. Tambah suwe tambah gak enak, tambah gak enak, tambah gak enak. Suwe-suwe nek blenger. Lho, nikmat donya iki kabeh ngono. Mulane diarani bojo. Lek ancene nikmat temen, iku nikmat terus-terusan, gak ono enteke, malah tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, bertambah terus kenikmatane. Kapan niku? Nikmat ning akhirat, nikmat ning swarga. Sama niku meneh nang swarga beke sida. Mangan ndok kono iku tambah enak, tambah enak, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Sendokan pertama karo sendokan ke-10, enakan sendokan ke-10. Sendokan ke-100 tambah enak meneh. Sendokan ke-200 makin nikmat maneh. Iku gayahe nang swarga meneh ngono, ya iki infone ngono. Tapi A1 iki ngombe yang ngono, tambah seger, tambah seger, tambah lezat, tambah seger, tambah lezat, tambah seger, tambah lezat. Iki ana sing gopoh yo bingung. Lah nek mangan ngombe terus ngisinge ya apa jare? Nduk kono gak ono acara ngising wisan. Wis prei metu dadi keringet ambune wangi. Ngono sampe nang kanu goleki WC. Ono nang kono wisan. Wis prei gak ono acara ngising. Lah nek nang donya, enake mangan nang donya iku ya kaitane tok. Sak sendok rong sendok iku lho enak. Ayo tutukno 50 sendok. Ayo tutukno 1 sendok. Jadi tambah gak enak, enek blenger mutah. Ngombe segere enake nduk donya. Ya sak cegukan rong cegukan iku. Coba 100 cegukan, 200 cegukan, plempoken bledos wetengmu. Mulane diarani nikmat bojo. Kumpul bojo nang donya. Enak kaitane tok. Ser klimpruk. Pemane balungan tuwa. Lek wis mari iki boyok gak karo-karuan ngono iku. Ancene nikmat donya. Iso sampean wae terus-terusan ngono. Iku meneh akhirat. Nikmat terus, nikmat sejati, nikmat selamanya. Wong lanang gagah kuat nang donya. Alah sak pira suwene dilu. Makane sing dikeki ganteng gagah aja atik sombong. Saman ganteng gagah iku mergo isih enom, melayu 5 kilo kuat. Saiki bareng wis tuwa 5 meter nyeret. Aku saiki sik iso bengok-bengok ngene iki, Bu. Meneh lek wis tuwa, jangankan bengok-bengok, wahe untuku mrotoli dhewe-dhewe. Ngono kadang gayahe dikeki ganteng gagah. Wong wedok ya padha, ayune wong wedok nang donya iku gak suwe, diluk. Ayu iku mergo isih enom. Onderdile sik kenceng, baut-baute sik kuat. Nek wis tuwa mesti nglokro. Ya sik enom ancane, pipine ginyur-ginyur mindur-mindur, dodone mentek-mentek. Mening-mening glowing. Semane neratapno jantung. Wong lanang diesem iki iso jeduk-jeduk, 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 jeduk-jeduk. Apa maneh lirikane jan medhotno kolor. Wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del pedhot kolore. Senomo. Ayo coba lek wis tuwa. Wis kendho kabeh. Pipine kempong, untune ompong, dodo kari tengere tok. Kowe nang ngedhep kaca, nang ngelirik karo mengengeh. Ki nyawang ayang-ayange dhewe lho wedi. Iso mblayu. Ana mak lampir ngono. Ya biyen.
Sik kenceng mentek-mentek. Itu ayo coba dodo kari tengere tok ngono. Dinggone BH yo mbrosot. BH-ne dikewenceng yo anjlok. Yo wis Mbah aja atik digrayangi. Lah wong donya kok. Makane aja mek mburu seneng bahagia nikmat nang donya tok. Rugi. Ngopo iku? Bahagia kudu donya akhirat. Mulane sampean diulangi donga sapu jagat iku lho. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina. Lah ngono Bu. Bahagian donya akhirat. Ini bagian donya Allah sing sugih duwite akeh. Rumangsamu nek sugih duwite akeh terus mesti iso ngrasakno nikmate donyane. Durung karuan. Kadang wong sugih ngelumpukno duwike dudu duwike dhewe kok, Bu. Gak percaya. Lho sik mbantah, lha duwike sapa lek gak duwike dhewe? Makane dirungono sik mbantah ae. Ana lho wong ngelumpukno dhuwit oleh sak pirang-pirang ternyata dudu dhuwike dhewe. Welek dhuwit petentengan pole gak karuan dikelumpukno, ditabung nang rekening, kelumpukno tabung nang rekening. Ternyata iku ya Allah dudu dhuwike dhewe. Lha wong dekne kena penyakit parah. Operasi balik entek 800 juta. Lah tabungane 810 juta. Lah tibake sing dhuwite dhewe mek 10 juta, 800 juta dhuwite dokter. Tahun-tahunan nek petentengan nglumpukno dhuwit, tibake mek cuma nglumpukno duwike dokter. Wong aon. Hoi. Mulane sampean ra usah iri lek nek wong sugih, rumangsamu nek wis sugih mesti bahagia. Terus nek melarat ra iso bahagia, salah sampean. Andai kan sing iso bahagia cuma wong sugih tok, berarti Gusti Allah gak adil. Lah wong sing nakdir wong sugih melarati Gusti Allah kok. Lah kenapa yang bisa bahagia hanya orang kaya? Sedangkan orang miskin gak bisa bahagia? Salah itu. Jangan disangka di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Kok iso jere. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Kadang di gubuk reot penuh kebahagiaan, sementara di istana megah penuh penderitaan. Kowe tak kei contoh sing paling gampang. Wis sugih donyane sak pirang-pirang, wis pokoke jan. Jaduk tenan pokoke. Saking sugihe kae. Ceke. Salahe merem karo ndoweh. Ayo saiki ana wong sugih, jaduk sugihe kae. Tapi lara-laranen. Lha piye kan nggak bisa merasakan nikmatnya donyane. Rungokne toh? Jangankan beli sate 100 tusuk. Kambing 100 kandang bisa dibeli. Tapi dia daging kambing sak peringkil lho nggak berani makan. Darah tinggi yuk. Jangankan gula sak ton rong ton. Lha wong pabrik gula 10 iso ditebas dituku kabeh, tapi gula sak sendok ora wani ngombe. Lah diabetes kencing manis, apa enake ngono iku? Ayo, woi, mobilnya jentrek-jentrek pitu, tapi kena stroke berat. Lah saya numpai mobilnya malah pembantune, supire, dia ini terima disuruh gue geledekan. Keple kabeh ngono. Jajal sampean pilih ndi? Sugih loro-loronen, melarat sehat. Pilih ndi sampean? Sugih. Sampean iki budek ya. Wong son banter ngene kok ora krungu iki lho. Krungu to apa? Pilihane iki mek loro, Yang. Pilihane mek loro. Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Sampeyan pilih ndi? Gak ono. Tak ulangi, milih sehat walaupun sementara saya melarat. Daripada sampean sugih loro-loronen, donyamu gak kenek digawe tuku sehat. Tapi sama nek sehat masih sementara saya melarat, sama kerja keras ikhtiar maksimal dibarengi dongo, ada harapan suatu saat sampean berubah jadi sugih. Ngono kok diamini. Mau gak dipilih.
Lah soge gering-geringen ki apa? Duwe miliaran uripe nang ruang ICU ngono. Ngrasakno mangan ngombe, impus ngoyo ngising lho diselang. Bahkan ambekan wis pakai alat bantu nafas. Apa arane iku? Oksigen desa. Ventilator. Oksigen. Malah kono ngarani tabung LPG jare. Ojo nemen-nemen tabuk. Wong alat bantu napas kok tabung LPG. Iki sik luwung iki oksigen. Ini malah tabung LPG. Iku lho sing berkutuk-berkutuk iku lho. Le duwite to miliaran. Lha uripe nang ruang ICU nu gawe apa? Mangan wis gak iso, ngombe gak iso, ngoyo ngising diselang. Duit miliaran uripe cuma apa persis? Matur suwun. Dikai contoh persis-persis no. Ya mending sampean masih gak paten ndek dhuwit sehat, mangan semongko iso ngerokoti entek sak kulit-kulite. Mangan sate sisili sak sunduk-sunduke. Ngono lho, wis jam 10. Lho ya opo sih karepe? Wis pokoke muga-muga barokah kabeh. Ya aku sadar sampean ki sik rumangsa kurang sama sih, aku sebenarnya berat mau ninggalin kamu. Iya. Sampean arep sarung, rene tak kei sarung, ayo kene. Kene. Ah, mana mic-nya? Kayak nun sewu nggih, nun sewu. Mas operator mic-nya Mas. Halo. Ah kene nak, kene. Ayo salam sing buanter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Al-Ghazali Alfa Ulumuddin Baktiar. Al-Ghazali Alfa Ulumuddin Baktiar. Panggilannya? Al. Oh, anaknya Ahmad Dhani iki. Lah L nduk ndi L? L minggat. Dul nduk ndi dul? Dul nyawa. Saman sekolah kelas piro, Nak? Kelas 5. Kelas 5. Omahe ndi omahe sampean? Tambah beras. Lu tambah beras lho sampean mrene karo sapa? Ayah, ibu, adik. Ayah, ibu, adik. Masya Allah, tepuk tangan. Rombongan sak keluarga. Mboten sih. Lah ya kan karo ayah, karo ibu, karo adik. Mas mboten nanten. Lah mase nanti mase? Kerja. Oh, mase kerja. Nggih. Kerja ten pundi mase? Kafe. Oh, kerjain nang kafe mase. Nggih. Oh, Masya Allah. Sampean kelas 5 ya? Heeh. SD atau MI? MI. Meneh lek wis lulus mondok ta gak? Mondok Tenabah. Temen ta? Nggih. Oh, sampean pengen mondok ten Abah? Nggih. Iku omahe ndi Abah? Bojonegoro. Pondoke jenenge apa? Ro ta? Wis pokoke nang pondoke Abah ngono ya. Nggih. Lha apa kok pengen mondok ndokone Abah? Api, bener api. Cita-citane apa, Nak? Pemain sepak bola. Sampeyan mau ndok kene ya, pinggir salon ya? Kaget mau. Nggih. Sampai mencolot. Nggih. Ya Allah. Ya wes Al, ya wes. Tak kei sarung. Nggih. Sarungnya Abah cap apa? Sarung mangga. Ya, sarung mangga. Saiki tak bedheki, jawab. Siap. Siapa nama ibunya Nabi Muhammad? Siti Aminah. Siti Aminah. Ayo, mana? Siapa nama ibunya Nabi Isa? Soimah. Siti Maryam. Siti Maria. Bahaya rek iki, kok sok imah jarene. Sampean iso apa? Tau melok lomba apa sampean? Tau melu lomba apa? Lari. Lari. Ya bener. Dapat juara enggak? Enggak. Tapi pernah ikut lomba lari. Nggih. Cuma gak oleh juara. Nggih. Ya wes, saiki
tak sadurunge tak kei sarung kan kudu tampil sik. Sampeyan kate tampil apa? Nani. Nyanyi ya wes ayo mulai. Nani napa iku? Apa? Napa nggih? Mboten cemerap kula. Ya wes gak semerep ya wes pokoke ndang nyanyi mulai. Astaghfirullahaladzim. Likulli dzambin amin. La yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. La yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. Terus Betul merap. nyanyine ae istighfar. Apa maneh zikire kaya apa? Iki dene kate nyanyi, nyanyine ae astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim. Nyanyine kaya ngono, ora kaya dirimu. Ya wes, nah, wes. Tak paringi sarung. Ndi sarunge kene? Ndi areke? Ah, ki. Ayo ki. Sarungnya cap mangga. Ayo kata-kata sik. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarungnya apaan sih? Ayo satu lagi kata-kata yang lain. Sarung mangga. Nah, ayo. Sarung mangga. Mangga enak pohon, sarungnya enak kene. Ya wis bener. Mangga enak pohon, sarungnya nduk kene. Heeh wis. Tuh, sangu. Ya gak usah akeh-akeh. Seket ae. Astagfirullah. Lah piro? Aja akeh, Bu. Sakno wonge. Krungu kupingmu. Arek cilik ae mikir. Terserah pun. Lah iya 50. Pun mbet napa-napa. Duh, iki le calon muridé Abah Hanza. Ngene mboten napa-napa pun, 50 apa-apa. 50. Tak tambahi 100. Malah akeh tambahe. Yo gawe gawean. Matur suwun. Tak tambahi 50 maneh. Matur suwun. Mondok temen ya. Nggih. Mondok temen cek iso dadi anak soleh. Dadah semuanya. Wis oleh dhuwit dadah semuanya. Wis. Apa nak kamu nak? Hah? Nganggo mic, pakai mic. Masya Allah. Apa ini apa? Pakai mic. Mas operator mic-nya mas. Halo. Iki duitnya asli apa duit palsu? Mboten ngertos. Loh, lah dari siapa ini? Mama. Hah? Mama. Oh yang ngasih mamanya? Iya. Terus bilangnya gimana mama? Nggih, dikasih dan apa Anza? Oh dikasihkan Abah Anza. Kamu rumahnya mana? Bulurjo. Bulurejo? Nggih. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4? Masya Allah, makasih ya, sampaikan ke mamanya ya. Apa juga nggak tahu ini duit asli apa duit palsu. 1, 2, 3, 4, 5. Makasih ya mama. Kamu namanya siapa? Dava. Dava. Mamanya Dava, makasih. Ini yang ngasih mamanya. Nggih. Kamu cita-citanya apa nanti? Masinis. Masinis. Berarti supir truk. Boten. Udah supir apa? Iku sepur. Oh, supir sepur. Ya udah. Tak kasih ganti sarung ya. Nggih. Gini tak kasih sarung. Ya nggak usah tak kasih duit, wong mamamu malah ngasih aku duit kok. Kamu nanti mondok ya sayang ya? Mondok ten apaan so? Bener. Nggih. Kamu pernah ikut lomba apa? Pildacil. Pildacil. Nggih. Sekarang bisa pidato? Bisa. Bener. Nggih. Ayo coba pidato dulu, ayo. Dava, Pildacil. Ayo mulai, Fa. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala rasulil huda wal kamal, amma ba'd. Yang saya hormati segenap jajaran Dewan Juri. Endi ana Dewan Juri? Mana ada Dewan Juri? Itu Dewan Curi itu di sana. Nggak usah Dewan Juri, langsung Dewan Jurinya nggak usah nak, langsung. Sahabat dai yang penuh inspiratif ini. Langsung. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laitaka dauman qarib. Hadirin rahimakumullah. Akhir-akhir ini banyak di antara kita yang pulang sekolah langsung rebahan. Tangannya megang HP, lihat Instagram, lihat coket-coketan, dengerin gosip, bahkan kadang ikut gibah tanpa sadar. Ya gak nduk omah tok iki lho, nduk kono iki lho wong iki lho. Kalau kodong coklat iki lho, Iko barang kodong ireng barang iko. Bukan hanya rebahan di rumah. Dava, di sini di tempat pengajian yang gosip kok. Ini kalau arek. Ayo lanjut, Pak. Lanjut. Hari-hari berjalan, waktu terus berkurang. Tapi kita tetap berkata santai, tenang aja. Nanti pas Ramadan juga berubah. Padahal saudaraku, tidak semua orang diberi kesempatan bertemu Ramadan kembali. Sebagaimana pidato saya yang akan saya sampaikan dengan judul Milad penuh syukur menyambut Ramadan penuh berkah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ayo, lanjut Java, ayo. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ibrahim ayat 7 yang berbunyi A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum. Al-ayah sadaqallahul aliyul adim. Menurut tafsir Ibnu Katsir jilid 4 halaman 403. Kamu kok tahu? Jilid 4 Ibnu Katsir. Pernah buka kamu? Boten teks. Oh, teks. Ya wes, bener. Yang ngajari pidato siapa sayang? Kak Put. Hah? Kak Put. Oh, kakaknya yang ngajari. Boten. Siapa? Gurunya. Nggih. Boten tas. Loh. Lah kamu belajar dari mana? Dari Kak Put. Lah Kak Put itu siapa? Yang ngajar Bildacil. Oh, yang ngajar Bildacil. Di mana ngajarnya? Bulurejo. Oh, di Bulurejo. Ya udah lanjut, lanjut. Menjelaskan bahwa kata syukur bukan hanya ucapan di lisan, tetapi dalam ketaatan perbuatan. Saudaraku, kata syukur berasal dari akar kata syakara yaskuru syukron, yang artinya memuji pemberi nikmat dan menggunakan nikmat untuk kebaikan. Kata lagunya Ramadan tiba, pura-pura puasa, mulut bau rokok surya. Kalau siang makan siang, kalau buka ikut buka. Setelah subuh ngantuk tertidur,
setelah dur capek tertidur, Ngasar. setelah asar tanggung tertidur, setelah maghrib lanjut lagi tidur. Na'udzubillahi min dzalik. Jangankan itu dafa sendiri, jangan-jangan. Bukan ya sayang ya? Kan. Akan, ayo lanjut dikit lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, pun belajar terus nak, keren kamu. Pinter Abah seneng. Nanti kalau udah mondok di tempatnya Abah tak ajari kamu, tambah pinter nanti kamu. Nah ini sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Sarung mangga. Sarungnya apa anja? Kalau gak sarung apa anja? Gak bahaya tah? Bahaya apalagi gak sarungan. Tambah bahaya. Yaudah nih buat kamu. 200. Nah wes. Ibumu lo malah ngasih Abah. Belajar terus ya nak ya. Pinter kamu nanti. Saya sayangi, saya hormati rahimakumullah. Di setiap acara syukuran, ayat yang sering dibaca adalah la in syakartum la azidannakum. Sampean diparingin nikmat ambek Gusti Allah sak pira ae, nikmat apa ae, lek sampean syukur mesti ditambahi, terus ditambahi. Tambah nikmat, tambah nyenengno, tambah ayem, tambah tentrem, tambah bahagia, tambah apik. Namanya barokah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Sampeyan diparingin nikmat Gusti Allah apa ae sak pira ae, lek sampeyan kufur awas. Nikmat sing wis sampeyan trima iku iso berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Makin menyakitkan, makin sengsara, makin menderita. Namanya musibah. Artine ngeten Bapak Ibu. Kula sampeyan diparingi nikmat ambek Gusti Allah. Iku asline ya diuji. Diberi kenikmatan itu artinya juga diberi ujian. Coba wong kajangan, wong kepo kajang tak kei nikmat iki dadine ya apa? Syukur tak kufur. Nikmat sing tak kekno jare Gusti Allah ngono. Ndadekno apik ta ndadekno rusak. Tak kei nikmat iku padha karo tak kei ujian. Lek ngarape ujian niku tepak bener, tak tambahi nikmate, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Arane barokah. Lek ngarape ujian kok gak tepak, keliru, salah, elek, nikmat iki berubah menjadi siksa yang menyakitkan, arane musibah. Dadi kula sampeyan lek nampa nikmat iku berarti nampa ujian. Dadine ya apa? Ya tergantung kula sampeyan. Syukur tak kufur. Lek syukur dadine barokah. Lek kufur dadine musibah. Sampeyan pilih musibah tak barokah. Nah, syarate kudu pinter syukur. Lah saiki wong kajangan, wong poh kajang, uripe sampeyan kira-kira akeh ndi nek syukur karo lek kufur?
Lho sing banter gak usah isin, sampean ki urip akehan ndi lek syukur karo lek kufur. Wong kajangan akehan ndi lek nerima karo lek ngersula. Akeh ndi nek tobat karo nek sambat. Wong kajangan akehan ndi nek amal soleh karo amal salah. Ibu-ibu akeh ndi nek ngamal karo nek ngomel. Bapak-bapak akeh ndi nek poso karo nek dosa. Akeh ndi nek sembahyang karo nek mblayang. Ibu-ibu akeh ndi nek zikiran karo nek rasan-rasan. Sing nom-nom iku semangat ndi khataman Quran karo gendaan. Lah ngono ku arane syukur tak kufur. Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidupnya enggak barokah. Jelas itu salahnya sendiri karena enggak pandai bersyukur. Undang-undangnya Gusti Allah wis jelas. Sopo ae kapan pinter syukur mesti uripe barokah. Sopo ae kapan kufur mesti uripe musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sampean kabeh iki mesti kepingine barokah. Barokah iku apa sih? Barokah iku ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan. Hidup yang barokah itu hidup yang selalu bertambah baik. Hari ini lebih baik daripada kemarin, hari esok lebih baik daripada hari ini. Makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia. Semakin tinggi derajatnya, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak sholatnya, yang sunnah-sunnah, semakin banyak sedekahnya, semakin banyak silaturahimnya, semakin banyak zikirnya, semakin banyak pahalanya, tambah tua, tambah mulia, tambah suwe, tambah sae. Ojo nganti gaplek peringkilan, tambah tuwek tambah petakilan, tapi kudu gaplek dicampur jahe, tambah tuwek tambah sae. Gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah apik. Gaplek dipangan wedhus mendem. Hidup yang barokah itu ada dinamika ke arah yang selalu lebih baik. Kalau orang daerah saya, Bojonegoro, menyebutnya to be excellent. Pokoknya ukurannya ngeten, makin hari makin berarti, makin lama makin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin lama semakin tinggi derajatnya, semakin tua semakin mahal harganya. Jangan sampai hidup makin lama, derajatnya makin rendah, harganya makin murah. Ini hidup yang gagal. Wong barang donya iki lho kabeh regane tambah suwe tambah larang. Nggih napa nggih? Tanah iku nduk endi ae regane tambah suwe tambah larang. Kendaraan bermotor regane tambah suwe tambah sing banter, alat-alat elektronik regane tambah suwe tambah perabot rumah tangga opo wae iku regane tambah suwe tambah sampai bumbu-bumbu dapur, bawang, brambang, tumbar, merica, lombok, uyah, minyak goreng regane tambah suwe tambah. Aku ceramah yang ngono. Loh, maksudnya aku nek ceramah yang ngono iku. Lah barokah iku sing ndadekno bahagia bareng. Pengen susah atau pengen bahagia? Semua orang pengen bahagia. Nggak ada orang yang pengen menderita, nggak ada orang yang pengen merana, nggak ada orang yang pengen susah. Semua pengen bahagia. Dan bahagia itu wajib. Susah itu dosa. Mulane aja dikulinakno. Bahagia iku ridho, bahagia iku lega, bahagia iku sehat.
Mulane akeh wong awet sehat mergo atine bahagia. Susah iku lara, mulane akeh wong lara-laron mergo atine. Susah iku dosa. Ana sing bingung. Lah nek susah dosa, padahal aku bendina susah. Wong uripku iki susah. Berarti aku bendina lak dosa. Iya. Sapa sing ngongkon susah? Wong karo Gusti Allah gak oleh kok. La takhaf wa la tahzan. Urip iku gak oleh susah. Apa maneh susah mikir ekonomi, apa maneh susah mikir butuhan, dosa sampean. Saman lek susah, aku meneh mangan apa? Saman adek susah, kuwatir meneh gak iso mangan, dosa gede. Saman padha karo ngenyek Gusti Allah. Sampean padha karo melecehkan Allah. Gusti Allah iku menjamin rezekine seluruh makhluk. Sedaya makhluk ki rezekine dijamin dening Gusti Allah, termasuk rezekine sampean dijamin Gusti Allah. Lah kok sampean susah, sampean kuwatir meneh mangan apa? Sampean kok kuwatir meneh gak iso mangan? Berarti padha karo sampean gak percaya nang Allah. Berarti padha karo sampean ngremehno Gusti Allah. Berarti padha karo sampean nganggep Gusti Allah iku gak sanggup nyukupi rezekimu. Dosa sampean. Mulane gak usah sedih masalah rezeki, masalah butuhan, masalah ekonomi. Gajah itu loh, gak tahu sekolah ya lemu. Loh, gajalan. Ya wes, cecek lho cecek. Wong kene lek arane cecek ta cicak. Cecek lho cecek. Iku uripe nempel nang tembok, dekne gak duwe lar, gak iso mabur. Padahal panganane cecek iku kewan-kewan sing mabur, nyamuk, laron, kaper, ceceke gak iso mabur wong gak duwe lar. Tapi gak ono cecek kena busung lapar. Gak ono cecek kaliren, soalnya yakin dijamin Allah rezekine. Mosok wong kajangan kalah karo lha apa susah kok dosa? Wong susah iku mergo sing dilakoni salah, mergo sing dilakoni elek. Selama sing dilakoni bener apik, mesti bahagia, ayem, tentrem, seneng, tenang. Lek sing dilakoni salah, lek sing dilakoni elek, mesti cemas, khawatir, gelisah, susah. Woi. Mulane sampean lek pengen ngerti ya. Sing sampean lakoni ku apik ta elek, gampang. Ya apa carane? Istafti qalbak. Takokno nang atimu. Sampean nglakoni apa ae, lek kapan atine sampean kok ayem, seneng, tentrem, tenang, bahagia, mesti sing sampean lakoni apik. Sampean nglakoni apa ae, lek atine sampean kok khawatir, cemas, gelisah, susah, mesti sing sampean lakoni elek. Wes, saiki sampean ngumpul nduk kene. Padahal ki yo uyel-uyelan, sesek-sesekan, sumuk. Atik mambu kelek kecut, mambu untut selengut-selengut. Lek lungguhe gak enak sesek-sesekan doprok. Tapi aku takon jujur sampean. Atine sampean nduk kene iki susah ta seneng? Gelisah ta ayem? Mergo sing sampean lakoni apik ketok ayem kabeh sampean. Pokoke gak ketara nek kreditanmu gurung lunas. Mergo sing sampean lakoni apik, sampean ndok kene selawatan, zikir, ndonga, ngaji, mesti atine ayem. Ayo coba wong nyolong. Gak kira tenang. Tingak, tingu. Tolat. Kuwatir konangan, kuwatir ketangkep, mergo sing dilakoni elek. Maneh sampean lek sekali waktu bengi-bengi pas sholat tahajud, sepurane tak kei sekali waktu. Soalnya potonganmu ya gak mungkin iso rutin tahajud, wis gak mungkin. Sapa ngomong ngenyek? Wong iku nek tahajude rutin, wajahe cerah, mencorong. Lho wajahmu mencureng. Mulane tak kei sekali waktu wong pancene yo arang-arang. Sampean lek sekali waktu bengi-bengi kok qiyamul lail tahajud,
Ngono kok perasaane sampean gelisah ta tenang? Sing banter susah ta tentrem? Tenang, tentrem, ayem, bahagia ngono rasane. Gak ono wong mari tahajud kok getun niku gak ono. Tapi coba sampean lek pas rasan-rasan, mesti gelisah, gak kira tenang. Mulane wong rasan-rasane iku ngomongnya gak ono sing banter, klesik-klesik. Gak ono wong rasan-rasan kok gawe son horeg. Pokoknya sampean ngelakoni apa wae nek atine sampean ayem, tentrem, seneng, tenang, bahagia, mesti sing sampean lakoni apik. Tapi lek atine sampean kok cemas, khawatir, gelisah, susah, mesti sing sampean lakoni elek. Ibu-ibu jawab sing banter. Sampean misale numpak sepeda motor, digoncekno bojone dhewe karo digoncekno bojone wong liya, rasane padha ta beda? Nah, berarti kulino iku. Kok iso bedakno? Lek sing boncekno bojone dhewe ya tenang, ketemu sapa ae ya tenang, gak adek gopo, gak adek bingung. Petuk koncone ya tambah pamer keakraban dan kemesraan dengan suami. Nanti Mbak, nanti nang pasar, nanti belanja ngerakut bangkean. Lek perlu cekelan busi. Ayo lek coba lek digoncekno bojone wong liya, dudu gojek lho ya, aja mbantahon. Kowe tok tangga teko adoh ngono wis gopoh wisan. Bongkoh ana tanggaku. Langsung raine ditutupi sret ambek ndep pipis. Ana sing tau ngono iki aku ngerti, pokoke wonge rada lemu. Wonge kipas-kipas. Oh langsung diselehno kipase. Ya iku wonge. Ancene sing dilakoni salah. Iki gak cuma uang tok, kucing iki lho kucing. Nek sing dilakoni bener apik, tenang dekne. Diceluk karo ndarane, celuk karo ndarane. Pus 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 pus. Kelunuk kelunuk kelunuk. Sapa ngomong persismu? Matur suwun. Dituki pindang telung piring, ya tenang nek mangan. Iso khusyuk, tumaknina, masih ana wong riwariwi slintas-slinti ana rame kaya apa. Tenang dekne mangane wong sing dilakoni apik bener. Gak atek kuwatir, gak atek wedi. Walaupun ana bledek lho. Dor. Apa? Ya bledek ya ngagetno. Masa ana bledek kok trit. Bledek apa? Apa sampean yo kaget? Kucing tau wenang. Soale sing dilakoni apik bener, coba nek sing dilakoni elek, salah. Pindang wis ditutupi, dicolong. Ayo coba ndase lek ungkil buka tutup yo. Enek wong liwat sriwet ngene. Dibatek Mas yo ndase wis mlebu separo. Ndas wis mlebu separo lho dibatek. Mergo sing dilakoni elek. Iku kucing, wong yo ngono. Sampeyan aja mancing-mancing pikiranku sampean. Maling iki lho maling. Wes inguk-inguk cendela omahe wong, terus enek polisi lewat sriwet, ya ndase mlebu separo lho dibatek meneh. Rumangsamu ndas apa? Oh ndas kucing.